Gitu. Nah. Sip wis. Nih, lon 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 lon, sawas sawas sawas. Us. Weh, jumbo pol iki bolo. Tak sepile pasungane dagone nyadil iki bolo. 2000 sik oleh nego lur iki lur ya. Umur 8 bulan. Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kembali lagi bersama channel Marvis Official lagi bolo ya. Ki sewira liputan bolo, ki enek kerepotan saya di iso ditinggal bolo ya. Dan hari ini kita promosikan ada beberapa ekor kambing boleh, ini full kambing betina boleh ya. Dan seperti biasa boleh, untuk lokasi kita masih di Kabupaten Ponorogo lagi, Jawa Timur. Memenuhi requestmu bolo. Kemarin banyak request ya pemirsanya Marvis Official ini mencari bahan-bahan breeding ekonomisan bolo. Hari ini yang kita sepil ada betina bolo ya. Ki ada warna kepala hitam, ada warna kepala merah jerabang. Ki sing rodok nyeni bolo iki. Nah, iki sebenarnya sama cedek bolo ya. Di hari ini kita berada di Desa Sempu bolo ya, tepatnya bolo ya. Dan seperti biasa bolo, mungkin ada yang minat atau mencari kambing bibitan betina untuk bahan breedingan. Nanti kita sertakan nomor telepon bolo ya, nomor telepon peternak kita sertakan di layar video di pojok kiri bawah bolo ya. Nah, ini kita sepil. Sebelum kita sepil-sepil harga, kita sepil-sepil dulu bolo ya. Mbah, sepil-sepil materi yang kita lepas. Nah, ini nggih monggo Mbah. Nah, ini bolo ya. Ini ada tamu yang lewat tadi bolo ya. Nah, iki sing duwe ora tak sepil jere bolo. Sing disepil wedhus tok. Heeh, iki lur ya. Iki babar anak ya ora Mas? Iya. Nah, iki lur ya, iki juga ada bolo ya. Tak ready kan ini babon bawa anak jantan kabeh iki lur, iki lur. Weh, anake nyeni iki apa tinggalane jantan sing payu kae kira-kira iki ya. Tangi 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 le, iki le iki lur, iki le kabeh. Nah, kita update terbaru bolo ya. Baru pertama ini kita liputan di tempatnya kata apa bolo ya. Nah, iki lur ya. Kita tak siapkan ini babon bawa anak jantan semua. Umurnya paling isih pirang dino ngono iki lur. Jika cocok ini juga mau dilepas iki lur ya. Nah, tak sepil-sepil sih lur ya. Saya cek sampai nama mati. Insya Allah dipastikan kambingnya sehat-sehat. Ki induke justice iki lur, ini lur. Hei, ini dan jam justice iki. Nah, untuk susu yo aman, dipastikan aman. Jantannya reneng yo. Kayak neng. Betina kabeh. Nah, sip. Iki lur, namanya farm lur iki. Gatok Farm. Nomor telepon nang ora iki? Oh, eneng iki lur, iki lur, iki lur. Lah, nomor telepon iki lur ya. Iki sampean screenshot lur ya. Iki. Desa Sempu, Dukuh Ngeplek, Kecamatan Ngeplek, Kabupaten Ponorogo. Iki. Gambarnya riok. Berarti pertanda iki kandangnya ning Ponorogo iki lur ya. Ah, iki namanya farm Gatak Farm lur ya iki. Sebelum kita sepil harga, tak sepil-sepil kandangnya lur ya. Di sini sangat full. Cuman untuk yang dilepas hanya betina-betina. Iki bolo ya. Oke, langsung kita awali dari sini dulu lur ya. Materi pertama ini ada bakalan spek untuk breedingan bolo, breeding ekonomisan bolo ki ya. Nah iki. Umure piro ki, Mas? 5 bulan. Umure 5 bulan bolo ki ya. Jika berminat monggo dicek, dipastikan kambingnya sehat lur ya. Nah iki tak sepilne dari spek pasung, telinga bolo ya. Iki dimar piro ki Mas Rudi? Materi 1000? 1250 iki. Nego. 250 lur iki. Iki abang-abang kabeh 10 lur, dipunjuli loro 50. Wis oleh nego lur iki lur ya. Lah wis engko pokoke sing luar Jawa, sing rata-rata dina-dina iki kok Lampung to sing masuk ning pesan yang Marbis iki. Wis gampang lur, dirembuk ning mburi lur ya iki. Iki materi pertama umur 5 bulan betina, kita buka di angka 1250, masih nego iki lur ya. Jan sik enom iki lur ya iki. Calon babon. Geser sing speke josis. Nah, kita detailkan iki kekalangannya di telinga iki lur ya. Telingane rada ngono lah lur, sampean cek diri. Nah, iki lur ya. Untuk puting dipastikan aman bolo ya. Ih, lho bolo ya. Umur berapa iki, Mas? 8 bulan. Umur 8, oh, 8 bulan. Berarti ya wis doro awal iki bolo. Awal. Doro awal bolo, tak sepilne bolo ya. Nah, ini doro awal dipastikan sehat, buntute der iki lur ya. Nah, iki tak sepilne sing rada alam lur ya. Besaran piro iki, Mas Budi? Sing iki 2000 nego. 2000 nego iki lur. Iki murahan kabeh pokoke lur. Neng yo bukan murahan lur, barangnya penting yo sehat, apik lur ya iki, calon induk lur ya iki. Tak sepil dari belakang lur ya. Pastikan kami sehat ya, Mas Budi ya. Sehat. Sehat lur iki lur ya. Nah, iki. 2000 sik oleh nego lur iki lur ya. Umur 8 bulan. Berarti wis wayah cus iki, Mas Rudi ya. Iya, Mas. Wis brai yo. Nah, iki lur ya. Iki sing materi nomor 2, terus geser iki sing kepala jerabang coklat. Iki bolo ya. Nah, iki sing warna idamanmu bolo iki calon induk juga bolo ya. Umur iki berapa, Mas Rudi? Sama 5 bulan. Umur 5 bulan bolo iki, masih diri lur ya iki. Ah, diri lur iki lur ya. Untuk spek monggo sampean cek bolo ya. Nah, iki 5 bulan betina. Bocori berapa iki, Mas Rudi? 14 nego. 1400 lur. Iki sing 1400 iki lur ya. Iki dipetoli suwi-siji tak buka rego kabeh lur ya. Tentunya di sini selalu dibuka harga lur ya. 1400 iki bolo ya. Iki. Nah, iki sing materi nomor 3, lanjut sing iki lur ya iki. Iki kita readikan lagi betina karena di sini full betina lur. Umurnya tentunya sama iki, Mas Rudi ya, 5 bulanan iki. Regane padha sing pertama. 1250. Iki 1250 lur iki. Ah. Heeh, oke siap. Mengko tak anu lur, tak kupas engko lur ya. Nek kalau harga borong lur ya. Iki umur sama 5 bulan juga. 1250. Terus iki masih babon anak iki, Mas. Piye iki infone iki babon anak? Tangile tangile. Hahaha, iki babon anak lur iki lur. Iki duwe laktasi piro iki, Mas? Laktasi 2, Mas. Laktasi dua kali duwe, masih laktasi muda iki bolo. Nah, iki lur ya. Iki anaknya jantan semua. Jika berminat dan cocok harga juga mau dilepas katanya Mas Rudi. Bocorannya piro iki, Mas, lek babon anak iki, Mas Rudi? 5000 nego. 5000 oleh nego lur, tak sedek nih lur. Ah, iki lur. Ah, lur ya, babon anak 5000 masih bisa nego. Jantan semua iki bolo ya. Lah, dalah kalau. Lho, omongan wektu tak video kowe. Nah, iki lho bolo. Babon anak jantan semua, dipastikan sehat bolo. Laktasi dua kali. Umurnya anak pirang dino ya, Mas? 2 hari. 2 dino jan, berarti sing suwi lur iki lur, berarti lur. 5000 nego ya, Mas ya? Nggih. 5000 nego sip. Untuk yang betina, Mas, umpama diborong no, berapa, Mas ya? Siji, loro, telu, papat. Nek diborong no berapa, Mas Rudi? 5,5. 5,5 kabeh papat. Nggih. Ah, ini lho lur ya, harga borong siji, terus loro, terus karo kae lho lur. Nah, karo iki lur. Iki lek diborong 5,5. Iya, Mas yo. Empat ekor betina semua, diborong 5,5. Nek dipetoli siji-siji iki mau 1250. Iki. Wis iki 2000 nego. Karo kae loro kae mau. Sampun free ongkir wilayah ngendi, Mas Rudi? Ponorogo Madiun, Mas. Untuk wilayah Ponorogo dan Madiun sudah free ongkir, di luar Madiun Ponorogo ditambah ongkos kirim bolo ya. Seperti itu informasinya bolo ya. Nah, kalau luar Jawa, Mas, kira-kira melayani napa mboten? Melayani tapi ongkire kono. Melayani tapi ditanggung ongkire lho ya lek luar Jawa, soalnya ki. Request iki sing ruame iki wilayah Lampung, Sumatera lho, Lur, iki, Lur, sing akeh tenan iki mau, Lur. Iki mau jane ya kudu dadi ya, Lur, tapi yo selampung lho, Lur, iki, Lur. Pokoknya lek Lampung kena dinegosiasi lewat belakang, Lur, ya. Nomor telepon ada, Lur, ya. Nah, iki. Wes, Mas Dwi ya, rene ya. Oke, bolo ya. Udah kita spill semua, kita kembali ke babon anak, Lur, ya. Nah, untuk yang babon anak ini, bolo ya. Kita buka di angka 5.000 masih nego. Komplit anak jantan dua ekor, Lur, ya iki. Ini, Lur, ya. Wis dilebokne, bolo. Wayahe makan, bolo. Pastikan sehat kambing ini. Betul ini sitok. Lah, bengak-bengok ae tak dhewekne iki. Sip, iku lho. Betul kurang sasi iki. Oh, ditokne sana no. Oh, enek sing ketinggalan, bolo. Wis tak ketokne sisan. Enek sing ketinggalan siji mau, bolo. Iki. Lon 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 lon. Awas. Us. Weh, jumbo pol iki, bolo. Iki. Oh, iya, meteng iki, meteng. Ora tau metu to iki. Mas. Iki sudah kawin 3 bulan, bolo. Dipastikan kami ya 2 bulan. Sudah kawin 2 bulan. Video ada. Oke, video ada, bolo. Ini kawinan karo sing jantan sing payu ya, Mas? Sing kepala merah. Kepala merah. Ini bolo ya, ada induk sudah kawin 2 bulanan, bolo. Iki bolo, nyuading bolo iki. Spek jumbo iki, bolo. Anu ya apa? Rodok kesit. Masa? Kayaknya celuduki kok. Dan. Iki bolo tak spille pasungane iki sing materi ketinggalan mau, bolo. Laktasi, laktasi piro iki, Mas? Telu, Mas. Arep telu. Iki bocorane piro iki, Mas? 5,5. 5,5 iki, bolo. Sing wis kawinan 2 sasi iki, bolo ya. Video kawinan ada, ready pokoknya. Iki. Dipastikan posisi saat ini kambingnya sehat, bolo ya. Alame tiga, bolo. Alame tiga. Pakane saenenge. Lah, kae sing diri-diri sing dilepas, bolo, pokoknya aja samar. Mangane pokoknya jan walah jan seneng pol kalau bolo ya. Cukup anu rumput liar pokoknya, bolo ya. Iki cukup rumput liar saja iki. Senenge kene lho, bolo. Nah, jika berminat mencari kambing bibitan doro diri, nanti dijapri saja di nomor Mas Rudi, bolo ya. Nanti nomor telepon tak sertakan di layar video. Nah, pokoknya seneng pol, bolo. Mangane, bolo, ijon ijon oke, rumput liar oke. Nah, iki piye, dagangan? Enggak. Itu dagangan, bolo. Nggih anu, pemasek ya, pemasek kandang iki, bolo. Nggih jasa kawin. Wah, lagi yo jasa kawin yo ready, dawuk iki. Piro jasa kawin, Mas? Jasa kawin piro? Piro? 150. Wah, iki lho, bolo. Di Gatak Farm iki juga melayani jasa pengicilikan kambing. Iki pejantane warna dawuk, bolo, iki ya. Yuk, yang berdekatan di Gatak Farm, bolo ya, mungkin di wilayah Ngebel atau Ponorogo, Madiun lokalan, monggo yang mencari jasa pemacek, bolo ya, iki kita readykan juga. Tak duduhne engko sampel anak-anak iki lho, bolo. Nah, iki anak-anak sampel iki. Iki dagangan apa dudu iki? Urung. Iki, Lur, ya. Nah, iki anak-anak berarti ya. Ya anak-anak kae lho, Lur. Wah, anake enggak. Ganteng apa ayu iki? Ganteng kabeh. Oh, ganteng kabeh, bolo. Pokoke engko lek minat wis japri ae, bolo. Lek golek anak-anake kae jenenge sapa kae? Jantane kae? Arjuna iki lah. Arjuna iki, Lur, ya. Iki sampele anakane iki. Josis jantan kabeh. Kono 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 kono. Nah, mungkin seperti itu loh ya. Jika berminat, nanti langsung di komen-komen, di japri di nomor telepon peternak atas nama Mas Rudi boleh ya. Sekali lagi, untuk alamat kita masih di Kecamatan Ngebel, Desa Sempu, Jawa Timur lur ya. Masih di Indonesia Raya tentunya lur ya. Nah, ini tak sepilih lur ya. Nah, monggo jika berminat langsung di komen-komen lur ya. Dan mungkin ada kekurangan dan kesalahan dari Marvi Sosial, tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya lur ya. Dan jangan lupa dukung terus channel Marvis Official dengan tekan tombol like, komen, dan subscribe-nya lur ya. Kita akhiri, selamat siang lur. Salam salam sama, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.